pandang muntar lesa nyabak nangis pandang kausengan pasarnya purnama gitu ngawe kena mas tuhu parnama sidam mas tuh silat meriwan jagat karono siran tondo kawe sisaning bisono sono sinawung langen wilompo estu masil stantu lamping dudo jinantur tutur katulo tetelo-telo tulat meripal giing korju winur sito ngupomo paramin skoro gyotum yang jaman purwo winardi tameloto manca teka wasrane gupita mangyun pelambang matumpa-tumpa panggung panggeng panggunggung sang Purwengkata nenggi kang winur wing gupita kang kaeka adi dosa purwa eka wilangan sawiji adilin wih dosa wilangan 10 purwarani kawitan senadyan ngupaya praja sewu tananto sadosa satus tangaturaken kalih tetelo kang kinarya pambukaning cinarta mung sajuga ing kraton Ngastina ya negara Gajah Kaya kraton Liman Benawi ingkang wis kaluka yen to kraton iku Panjang Punjung Pasir Wukir Loh Jinawi Gemaripah Tata Karta Raharja Panjang dawa Punjung wis ngarani dhuwur. Upama ta cinengkala sepira dawaning kraton lan dhuwure gari. Ingkang sanyatane mung dawa puncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane bebasan padhang obore dhuwur kukuse. Pasir samudra wukir werdining gunung. Tata rakiting kraton mengkeraken pagunungan ngananaken wana tin pasabinan ngringaken Benawi saha Pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng senadyan to kathah titang dewata kang sinangga marang pertiwi kasungan dening akasa kapit ing samudra Ewas menutan wenten kang padha marang kraton Ngastina kathah kawula kang sami anggana raras. Ingat sing wis kacarita yen to wewengkon ing kraton Ngastina ketingal Loh Jinawi. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa kang tinacepaken tuwuh ijo riyu-riyu. Jinawi ora kang sarwa tinuku amarga saka prigring para kawula kang sami among tani bisa maknani murah boga kelawan sandang saengga dadi tepa tuladaning para ratu tuwin kawula manca negari Werdini gemalak kuning para sudagar layar ponang kudu rinten pantoro dalah bedatang wenten kedati tangsal mintir
saking wewengkon ing Kraton Ngastina nganti dumugi Mancanegari. Saengga bisa sambung dedagangan marang para kawula Mancanegara. Ewa semenutan wenten sambikala ing margi ketingal anglur selur yen to kacarita pindha ilining tirta. Ari panyandra para kawula kang sami mapan wonten wewengkon ing kraton ing Astina. Kawistara jejel apepet adu cukit tepung taritis. Senadyan to papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupak wis kokeng para kawula nganti trep katon jejel luyel-luyelan. Ewa sunutan wenten para kawula kang rumangsa kacingkrangan gesang meratin nalika lampun ing bumi kraton Ngastina papan boga kelawan sandang. Nganti kathah para kawula Mancanegari kang samya nderek suwita wonten ing wewengkon kraton Ngastina. Senadyan to pambukane katon Papa Sudra mulam dara satwa bisa mulya teman jati kateman mulya gesang tata titi tentrem ayem-ayem. Karto katondo para kawula kang remen ngurut kaya maesel bukambangan ayam kuda mendo sak pinunggalane. Tan wenten kang cincangan sambuya ana kang kinandhang yen to wena samya tata gelaring bangunan yen to wengi wangsul wonten papanira dewi-dewi. Ketingal nggenya sewang-sewangan prandini kalis ing Durjana tebih dhateng Paramuka. Awit senajan to kathah kawulane nanging tan wenten kang remen tumindak seseng lan pasulayan. Antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja. Kathah satru sekti Mancanegari ingkang samya mundur langgang colong playu ajrih marang kekuataning para kawula ing kraton Ngastina. Saengga ngundhangaken yen to kraton iku satru marmati jalma keplayu. Gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati. Ingkang kinarep tuladha kupilami bareng ngumpuli kraton jungkal kapisan plak kami dara luntak ludira sirna margalayu. Lakuning mega piniak berat katon mangemper senadyan to mandra kang ado manglung trak samya tumiyung. Awit kokeng para kawula nganti trep katon jejel uyel-uyelan. Ewa semono senadyan to kathah kawula nanging persasat amresudi marang ciptaning Narendra. Nganti ratu Mancanegari bebasan raja Maharaja ratu Maharatu. Samya iring marang kekuataning para kawula satemat teluk tanpa krana ginebaging Pancakara. Amarga angudi marang sawape kang ketinggal negara Ngastina. Kawit kala semono kraton Ngastina iku pujanggane pendhita kang gentur tapane swargi begawan Palasara kang wis lenggah ing jaman kelanggengan. Ewa semono kathah para kawula dal malit langkung-langkung ing wonten ing plosok pradusulan kang persasat angalembana rinten pantara dalu. Ngibaratna puspita kang anggondo arum. Pinunggil semanten candraning kraton ing Astina nggih ingkang wis lenggah wonten ing dampar kencana. Iku warnane Narendra Ngastina yen to kacarita dasa namaning ratu. Dasa wilangan 10 nama werdi kekasih. Wenang dene capne ingkang sinuwun jejuluk Prabu Duryudana.
ya Prabu Kurupati Gendari Suta, ya Prabu Dastwatmaja, ya Prabu Tri Pamangsah. Prabu Jaka Pitana kang wis kaluka. Ratu ing Berbondo Bandung Centana. Rikala semana enggah wonten dampar kencana lemek kasur babut pramodani pinalipit Trendra Cinawi. Ngagem tirta jebat patuwi sinaran Gandawida. Amri arum gandanira dumuging pagelaran Jawi. Yen to kacarita ka Prabu Dalem ingkang sinul ngagemat kutha Kentara Jamang Masungsun 3. Kinancing Garuda Marti wa Garuda Mungkara sang-sang naga marang sang utatasena Prabangkara. Sumping suring pati wonten tiba jaja ulur nagara Raja gelang kelaba kang sara bebinglan atas kuwara. Kampo cinepong Rinendra Cinawi. Oncal Mas Ginepeng Sinjang Baru Ginabar Badong Giwang Kara lan Singan Cindi Puspita. Nganggar pusaka dung Kanjeng Kyai Tundung Yawa. Deter tinatah tunggu nunggak semi mendak mata kitiran gonjo dena-benaben manis. Waranga ladang kawi timo kandhan kumalu tretes baryan sinawang saking Mandrawa pating galebyar pating slorot. Mengkraken para dibedaya Srimpi Manggung ceti pepingitan Joko paloro-loro. Ingkang sami ngampil upatraning pasuwanan banyak dalang sawunggali warda warkolar badak kendi kencana kasumas. Candranilir Widodari Jawantah. Lenggah dalem ingkang sinuning ning pindha Jaladri ning Kadyarga. Muat marang para abdi ingkang wis samya tinangkiling pasuwanan Sradyan to kathah para wadyabala. Panwenten kang kepareng ayun kejawi kang abdi sang Nindya mantri muka pangarsa kang uga masih kang paman pribadi. Peparat Rekyana Patih Sengkuni ya Raden Trigantal Pati Harya Soman. Senajan to wis pupuk ampas Jambulwana. Ewa semono minangka urang karinata yati kalawenta bangkit pangaturing praja mumpuni tumrap olah kridaning kaprajan. Pasiban ketingal andekku mari kelungalaken dodo nganglungaken jangga muka yayah konjem bantala. Pocapo kang kepangal gajajar wonten singgil Binaturata tedhak dalem ingkang sinuwun Narendra Mandura. Prabu Baladewa. Ya Raden Kakrasana. Tedhak dalem ingkang sinuwun Sigra. Den atarane kanthi kapang jroning penggalih kinurmatan lenggah jajar wonten inggil Binaturata. Angananaken marang lenggah nuju Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Durna. Ya Raden Kumbayana.
ingkang wis kaluka limpat ing pambudi winasis pangulang rasa mumpuni bonto sing kawruh. Kadheraken ingkang putra Toya Tinala Raden Iswatama. Apa dene para kadang Kurawa tun para bidang Narapraja. Nayaka temenggung mantri Bupati Wadon penewu Demang murah bekel sak pinunggalane. Blabar pindha Jadri sirep tan wenten kang samya sabawa. Para ning waringin Mbah Maruta datal lumampah. Siget ingkang wonten pasiban nenggih wong agung ing Astina. Ingkang wis kepareng semedya medhar sabda kang kinartandha tengarane songsong gilap kaboyo minggah tinggil binaturata. Kageting para kadang ben Narapraja ing pasiban ngangsek padha saneka tanggap ing sasmita. Swara kang ketingal urip kumyang gumur tandrane. Kaya negara klebon pamuke kanca dadari kanca ndodhok mati saksek.